Alhamdulillah baik. Oh, iya. Lama ya nggak berjumpa ya. Lama banget. Sik ta wong tak santun priyayine lembut feminim kaya lintang kok joget ngantek bedat kabeh wilanemu. Lho tenan. Nek polah ya aja nemen-nemen. Sing nggih Mas, bledeh. Lah iya to. Kuwi rong nyanyi lho kuwi lagi ngadeg tok wis bedat. Ngapunten nggih Bapak Ibu kedap wonten urusan niki. Mosok penonton kok guru ngenteni kebaya bedat lho. Lah niku wau kula nggih pun santun lho pun paring salam-salam ten penonton. Nggih niku bentuk santun saya lho Mas Akbar. Iya percaya Sel. Boleh melaku jan. Anu Mbak Lintang sudah kenal tak sama Mbak Seli? Sudah pernah bertemu di mana ayo? Di Malang. Oh iya, ternyata masih ingat Mas. Niki sing ngeratoni Malang. Oh, lah, jenengan betul semerat. Kali nyamat. Mangkelek jenengan. Mangkelek jenengan sedaya niki pergi ke Malang ke Gunung Kawi tenang wonten kula ten mriko. Wo, demite kowe to. Kok tekan Gunung Kawi barang iki lho. Nggih kula niki tunggale, Mas. Oh iya, wah jan luar biasa. Tak sapa? Apa Seli? Kowe mbiyen cilikmu po ya sak lintang ngono kuwi. Nggih. Oh ya sakmono iki gitu. Kecil, imut, cantik kayak Dek Lintang. kemayu ira. Kok iso aku diwara kemayu? Aku kan memang cantik. Wah, masa? Nih. Coba sampean lihat kecantikanku. Aku ngedira matamu, Mbak. Loh, dilek cepet aku ki. Ini namanya mata yang lebar. Mana? Kamera mana? Lho. Kamera. Ini coba kamera. Ini mata. Ini mataku ngono. Lihat mata saya. Lihat mata saya. Kok malah kaya cempe ta? Mata kanan, mata kiri. Mana mataku? Mana mataku? Wale. Masaku kok. Wilujeng dalu, Seli. Selamat malam Mas Abang. Semangat 45 toh. Semangat 45 spesial buat warga dusun Depok, Mas. Oh iya, Jajal sapa-sapa sih. Jajal, semangatmu kaya ngopo? Mana ya? Heeh, iki penonton semono kae kok. Disapa dulu Mbak Seli. Heeh. Pak Imam ngelenting rokok. Cakep. Selamat malam warga dusun Depok. Loh, kok gak sing nyemauri sih Pak Bu? Selamat malam warga dusun Depok. Ya ampun kok ngemes yang sebelah kanan. Selamat malam Bapak Ibu. Yalah, luwih semangat sing kanan, Mas. Padha wedi Mbak lek mbok plototi ngono. Lah apa? Aku ki semangat. Mataku ini punya bahasa cinta Dek Lintang. Piye? Setiap aku melotot kayak ngene iki. Lah ya kuwi setiap kuwi wong-wong wedi. Loh, iku tanda cintaku. Aku melihat satu persatu warga dusun Depok. Jan kaya CCTV sing mlaku ngene-ngene. Iku saking cintane aku nang warga dusun Depok. Oh, kuwi bahasa cinta ya. Bahasa cinta, Mas. Saiki Lintang sama Mbak Seli mendampingi para-para ya. Boleh. Niki kula aturi minggah mboten ngira-ngira us pakurmatan kula, Bapak Jito, Bapak Mujadi, Kang Sarto, Pak Bayan, Imam Siswanto kula aturi minggah wonten ing sasana budaya. Ayo. Monggo Duk. Ya, Monggo katuran minggah Bapak monggo Pak Jito, Pak Mujadi, Pak Bayan, Imam Siswanto. Monggo sedayanipun Bapak. Sing sayo sing rukun Pak Jito, Pak Mujadi, Pak Bayan, Imam Siswanto.
Kuling ayodya narsane wah Gusti dasih kula Nika. kami ngarca Monggo Pak. Monggo Bapak. Pak Cito, Bapak Bayan. Menika Dia kem anu mike Pak. Mik-miknya. Nun sewu Bapak. Menika Nah. Bapak Cito Kakak ingkang niki. pundi? Pak Panjenengan? Oh, Bapak Cito. Monggo mriki Pak Cita, ten tengah-tengah mriki. Nah. Heeh. Bapak Cito di sebelah sini, Bapak. Masa jenengan? iki Pak Cito iki Oh, Oh, wasit. nah jenengan pripun to, Pak? Ya Jenengan apa sih Pak Cita iki kok nggorohi aku Pak Nah, Cita? Aku itu percaya karena sampean Pak Cita. kok ngono to wis kalem Lajeng Bapak sinten panjenengan, Bapak? Bapak Loto Bapak Loko. Menika Pak Bayan, nggih. insyaallah Pak Bayan mariki Oh, Nggih. mboten ngersakaken minggah? Mangke bibarikin do. Oh, nggih. Menawi Nanti wonten mriki, Pak. sepatah dua patah kata atau permintaan lagu monggo Bapak napa badhe dono swanten. tembang kangen Oke, siap. Nggih. Tembang Badhe kangen. duet, Bapak. Mas Akbar jaloke wong Jawa iki Nggih. sepurane kula gak Jawa Oh ya, siap. Mbak pilih saderenge nembangaken tembang kangen nggih Mas, barangkali ada satu kata dua kata untuk warga dusun Depok. Ngeten nggih Mas Nggih, nggih. wonten apa mboten Nggih, Bapak? wonten apa mboten? yo alhamdulillah warga Depok yo seneng ngono ae Seneng nggih Pak Bu nggih. Senang, Mbak. Senang. Ya ampun Pak Lutun, jenengan iki kok lucu dan imut ngeten. Alah. Lah mulai malah aku digoroye karo Pak Loto. Jare dos Ya, tembang kangen ya, Sally Nggih, dan siap. Lintang mendampingi bapak-bapak. Nggih, Oke. yang nembang Pak Jito kali Pak Loto. Ya didampingi deh. Anjir. Sama di amping-ampingi di menyanyi bersama lah. Menyanyi bersama. Pokoknya niki berempat paduan suara nggih Mas. Nah. Maka ya dadekke buka saka tenar sik langgam. Yo, dadekke cah, yo. Lagune gak paham. Maka